Nadyan wujud temong peksi Nadyan wujude mung peksi-peksi iki manuk. Manuk? Heeh. Ibuke sajae seneng koleksi manuk. Duh. Wes suwe nggo. Ngopo to, Be? Tibake iki midhik-midhik iki ngapa? Wes suwe nggon kula lono goleki podhang jenah. Hebo bunga heng atiku. Ayo kowe. Nyandeng bisa dadi ombo. Piye? Amba. Tulisanmu ora ana tene iki lho. Bisa dadi ombo. Iki mulai nak ngedit ki sing jelas. Gara-gara manuk iki. Baleni. Gak. Apa Mbak Is? Nyandeng bisa dadi tombo. Podhang kuning. Semangga aja. Monggo Mbak Devi. Iso apa ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobang miterakan goleki ora krasa iso awan nganti wengi
Nggih, keparing lelenggahan kanthi sekeca.